Nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar. Nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo Bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wanjen setan lan. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Iya. Loro kok isih ngangkep rokok. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Duh Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu kang paningal sewu. Nyatanipun dereng kemawon Puntadewa munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu babakan lampan negari Ngamarta. Tegur maduka Kanjeng Koko Prabu sampun wulinga dhateng Glagat lan wae-wae ning negari Ngamarta. Koko Prabu Yayi sarawungipun ingkang Rakeng Ndrawati lan kadang-kadang kula para Pandhawa menika boten namung setunggal kalping kalih dinten nanging sampun mataun-taun kula menika mangertosi dhateng lagu lagianipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Ugi negari Ngamarta kula menika sampun apal kawontenanipun mila menawi negari Ngamarta menika wonten wae-wae sekedhik kemawon pangraos kula daya-daya kula munjuk atur rasa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten menapa lan wonten lampan menapa ing dumados wonten negari Ngamarta. Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula estu menapa ing dados dawuh paduka panci kepara saestu bilih dinten sakmangke nembe wonten lampan ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye? Ora jeneng aku medhot pangendikaning barep kakangku babar pisan ora ya mung mbok menawa barep kakangku tidha-tidha mrene bakal munjuk atur kersaning Kresna kakangku. Mula aku ingin dadi suli ing barep kakangku mrene bakal matur marang Kresna kakangku. Werkudara gage matura. Siadi arep matur apa lan Ngamarta iki eneng apa? Watara wis ana sak condro kelungguhan iki. Negara Ngamarta kaya nampa welak ing Jawata. Negara Ngamarta kaya nampa pagebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Monggo wis ora kurang-kurang barep kakangku nggone utusan karo Werkudara apa dene Janaka. Ngupaya para pandhita winasis, ngupaya brahmana wiku sewa sugata supaya nambak rengkaning praja parandening katindake gagar wigar tanantu karya. Mula kodheng sutaning galih barep kakangku ewadene arep matur karo Kresna kakangku barep kakangku ora kuwawa jroning galih merga wedi yen to dinukanan dening Kresna kakangku. Mula dina iki aku ingkang munjuk atur ngersane Kresna kakangku. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat. Lah kok dadi tekan semono Werkudara? Mongko nyatane mangrasanipun Kakang kelawan para Pandhawa kuwi persasat kaya dene sedulurku tunggal Yayah Rina. Bot repoting Pandhawa ku ya bot repoting Nata Ndarawati. Pepetenging Pandhawa ku ya dadi pepetenging Nata Ndarawati. Lah kok dadi Yayi Prabu ora kersa munjuk atur sarta ora paring pangandikan kalian pun Kakang ing Dwaraka. Wah, kaya kowe ora apal karo lambe atine barep. Barep kuwi dadi Nalindra. Ana negara Ngamarta yen ana perkara sing dumadya ning negara Ngamarta mesti bisa dirampungi dhewe aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong liya. Gandeng iki pambudi teaning Pandhawa wis gagar wigar tenantu karya. Mula ora ana ingkang ditoleh-toleh meneh kejaba mung Kresna kakangku. Nadyan rada randhat Werkudara nggone matur. Aku minangka dadi wakil ing barep kakangku nyuwun pangapura ingkang gedhe kelawan Kresna kakangku. Wis Gandeng Kresna wis rawuh ana negara Ngamarta.
tak jaluk kanthi banget pambudidayamu minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Kawula lan negara Ngamarta iki gawenen padhang supaya kawula pulih urip tentrem ayom ana ing negara Ngamarta ora nandhang pasiksan merga ketaman pegebluk kaya sing dialami dina iki Kresna kakangku. Ora kudara ngono. Ya, Dimas. Nadan dikaya ngapa pun Kakang kudu tansah budidaya mrih becik ing kadang-kadangku para Pandhawa. Embane kaya dene Pandhawa kuwi kreta lan jarane pun Kakang minangka kusire yen to kreta lan jaran kuwi nandhang rusak mongko jarane ora gelem narik kreta tegese kuwi dadi pakaryaning si kusir supaya budidaya kreta lan jaran mau bisa lumaku kaya saben dinane. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Mula gandeng saiki kreta lan jarane lagi rusak kusire kudu tanggung jawab dandan-dandan budidaya supaya kreta lan jaran mau bisa mlaku. Ewadene kuwi ora sagu, ewadene kuwi ora bisa dandani kreta lan jarane. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pengayomaning Pandhawa. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pujangganing Pandhawa. Werkudara, nggih. Pun Kakang iki titah lumrah ndak menangake budidaya. Ora kaki saiki mantengno pangestimu. Yayaji, kula wonten pangendika ing adhawuh Kaka Prabu. Lelaman ingkang tumanduk dhateng negari Ngamarta menika awis-awis kelampah. Amargi tumrap ingkang raka ing Ndarawati, tumrap ingkang raka ing Ndarawati bebenduning dewa pagebluk ingkang tumanduk wonten ing jagat menika sak boten-botenipun menika pacoban tumraping para titah ingkang supe dhateng dewanipun, ingkang supe dhateng panembahipun. Monggo dipun dandosi sampun boten saged. Tumuli dewa matedhakaken pagebluk menika kinaya pacoban tumrap titahipun ingkang boten nate manembah. Tuwin tansah tumindak angkara Budi Candala. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kamangka kadang-kadang kula para Pandhawa menika mujudaken satya ingkang atetekan nati suci, pepayung budi rahayu. Mboten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak ingkang nalisir saking utawi badal saking parentah ingkang maha nasa. Mila dinten sakmangke malah tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka ing Ndarawati. Tuwa tandha pitaken kados pundi Koko Prabu? Nuwun sewu. Menawi dipun keparengken Nyai Prabu Kedah Waloka dhateng Raka ing Ndarawati. Badhe paring dawuh menapa tartemtu kula mboten badhe selak. Ndara, nggih. Seksenana ya Dimas. Yen nganti pandanguning pun Kakang iki mengko aturing pun Kakang nyuwun pirsa kawan Yayi Darmaji. Mongko nyatane Yayi Prabu Darmaji ora kersa paring pangandikan, tegese Yayi Prabu Darmaji ingkang ora kersa negara iki supaya bali pulih becik meneh. Yo aku dadi seksi. Yayi Prabu wonten timbalan. Kula aturi ngemot-emot tuwin kula aturi mangsuli dhateng laman ing sampun kelampah. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk. Saderengipun negari Ngamarta menika nampi welak ing Jawata menapa wonten lampahan ingkang elok-elok ingkang dumadi wonten negari Ngamarta. Inggih, Werkudara. Nggih. Piye Dimas pandanganing Kaka Prabu kaya mengkono? Ora susah dadak walang ati. Aja tidha-tidha nang aturke. Aturna marang Kresna kakangku. Malah babar pisan lakon ing sandhang dening para Pandhawa. Supaya Kresna kakangku bisa ngentheng-enthengi lelakoning para Pandhawa. Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk, ketaman welak ing Jawata. Wonten laman ingkang edap-edapi ing dumados wonten negari Ngamarta mboten sanes kejawi namung pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca saking negari Ngamarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun pustaka Jamus kelima sada menika Koko Prabu Ndarawati. Kan wasane Bathara Wayabara jagat Werkudara. Nggih. Ya kaya ngene iki lho bab sing aku ora patiya cocok, aku ora patiya gathuk pun Kakang ora patiya mathuk. Ora mathuk, ora gathuk ngono apa para gage kowe paringa dawuh karo Werkudara. Ana lakon murcaning pustaka Jamus Myang Jimat lima sada lah kok Yayi Prabu sak kadang-kadian siji wae ora ana ing matur kelawan pun Kakang. Monggo mestine Werkudara ngerti yen to pustaka Jamus lima sada kuwi dudu pusaka baen-baen. Kejaba kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi uga panutaning para kawula sak negara Ngamarta. Mula yen to pustaka Jamus lima sada kuwi ilang saka negara Ngamarta mestine wae ana bab ingkang dumadi ingkang tumanduk marang para kawula ya ingkang sinebut
ingkang mbok kandhakake wujuding pagebluk ingkang tumama ana ing kawula negara Ngamarta. Mula sesuk meneh yen ana apa-apa matura kelawan pun Kakang, ana apa-apa sithik wae matura kelawan pun Kakang. Yen nganti kaya ngene iki kepiye? Suwe nggone pustaka Jamus Klimasada oncat saka negara Ngamarta, siji para Pandhawa ora ana ingkang matur kelawan pun Kakang, sing dadi korban para kawula. Kawula ingkang ora ngerti kenthang ki mulih nglakon pojok plereting kahanan kudu nandhang ketaman pegebluk akeh sing lara nganti tekaning pati. Ora coba aku tak takon karo kowe yen ngono kuwi sing luput sapa? Aku tak takon karo kowe. Ora sah kakean gunem tanpa guna. Kowe nang kene ora dikon pidato. Kowe nang kene dikon goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada. Kresna kakangku sagu dadi pengayoman, Kresna kakangku sagu dadi suwing para kadang Pandhawa. Bareng-bareng kakangku matur yen to pustaka Jamus Klimasada kok malah semune kowe ndukani karo para Pandhawa. Kowe srengen karo para Pandhawa, Kresna kakangku yen mung ditinggal wong nesu ora bakal ana rampunge. Rawing Kresna kakangku dadi padhang tumraping para Pandhawa, mula piye carane supaya pustaka Jamus Klimasada ketemu rasa kukian gunem sing tanpa guna. Ya, Werkudara. Nggih. Yayaji kula wonten maringa dawuh Koko Prabu. Samangke ganing pustaka Jamus Klimasada menika ical kula saged mestani bilih pagebluk ing tumanduk wonten negari Ngamarta menika inggih krana dayanipun pusaka ingkang sampun oncat saking negari Ngamarta. Mula dinten sakmangke monggo sesarengan dipun upaya wonten pundi dening pustaka Jamus Klimasada. Lajeng anggenipun ngupadi kados pundi Koko Prabu kula sampun nyebar para prajurit telik sandi. Bebasan sampun kula sebar kiblat papat kekalangan mideri jagat parandiri mboten wonten tandha-tandha lenggahing pustaka Jamus Klimasada. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang kagungan pustaka Jamus Klimasada menika Pandhawa. Ing mestinipun ngupaya menika inggih Pandhawa. Mboten kok utusan dhateng sangganing prajurit, sangganing Nayaka lan Punggawa menika lepat. Ingkang kedah ngupaya menika inggih para Pandhawa. Mila dinten sakmangke monggo kula kanthi supados manekung dhateng saning Hyang Mahanasa kanthi alampah semedi. Pandhawa wonten ing madyaning Datraya menika kula kanthi alampah semedi mboten kitang namung telung kedheping paningal. Manteng pangestinipun nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat supados narbuka pepadang wonten pundi durungipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Menawi tetila mekaten kula namung gedhe kersa maduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ngestokna dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Werkudara. Nggih. Ora ketang sedhela megeng napas nyebut asmaning Hyang Mahanasa ingkang mawantu-wantu sarta matumpa-tumpa supaya Hyang Maha Agung paring pituduh marang para Pandhawa. Ya ngestoke dawuh Arjuna kula wonten paring dawuh. Ora ketang sedhela tingkemna netramu megengna napasmu nyebut marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat nyuwun pituduh menyang endi dening pustaka Jamus Klimasada. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Semono uga kembar inggih Koko Prabu ngestaken dawuh, Koko Prabu ngestaken dawuh. Semanten ugi Yayi Swawi kula dherekaken mboten ketang namung sakedheping paningal nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kula pitados menawi Pandhawa gangsal menika sesarengan kula dherekaken nyuwun dhateng panguwasaning Gusti tartemtu Gusti paring pepadhang tumraping para Pandhawa. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Nigra Besem. Dupa sanata Ngamarta bal kukus sundul ngawiyat angebaki jroning kedaton negari Ngamarta. Sangya para Pandhawa nata Ngamarta, Raden Werkudara, Raden Arjuna, miwah nata ing Ndarawati. Sami sesarengan sedagep salutu juga nutupi baban hawa sanga. Ngeningaken cipta tanon ing pinandeng amung kejawi panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Nggenipun nyuwun kersaning Gusti supados narbuka wonten pundi durungipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Dadak sakula ing mangke dereng pantara damel nggenipun sami angeningken cipta katingal nata Ndarawati wis jugar nggih alampah semedi sigran jugaraken sangya para Pandhawa kagiat nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kagiat raos sing manah kula dereng ngantos paripurna anggen kula manekung semedi
jumbuh kalian dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka njugaraken dhateng ing rayi Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Yayaji kula wonten timbalan. Menapa ing sampun kula aturaken menika nyata dipun tampi dhateng panguwasaning dat kamurweng dat ketitik. Nadyan Yayaji itu ing kadang kula panenggak menapa dene kadang kula panengah dereng nampi sasmitaning dewa. Nembe telung kedheping paningalke mawon kula sampun nampi sasmita bilih. Dewa sampun miterang wonten pundi denengipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kresna kakangku, Werkudara piye? Aja guyon. Nggone nglakoni semedi lagi sedhela apa Kresna kakangku wis entuk sasmitaning dewa. Werkudara wong yen manekung nggone semedi mongko lahir batin ora perlu dina-dina. Yen perlu amung sakedheping netra wae wis entuk wenganing dewa. Yen pancen kowe wis entuk wenganing dewa, gage kowe paringa pangandikan pustaka Jamus Klima Sada menyang endi? Yen pancen papane cetha aku ing bakal metuk kundure pustaka Jamus Klima Sada. Werkudara, apa? Ngerti yo? Kowe tak kandhani apa ing dingendikake dening Kyai Prabu Darmaji ento pustaka Jamus Klima Sada uncat saka negara Ngamarta kuwi kliru. Klirune nggon endi? Klirune merga pustaka Jamus Klima Sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana ingkang nyolong. Wah. Ana sing nyolong. Iya, ana sing nyolong. Paringa dawuh. Yen pancen pustaka Jamus Klima Sada eneng sing nyolong sapa? Yen ratu ngendi? Yen brahmana ngendi pertapane? Bakal tak jaluk yen ditiku kuwi mesti bakal tak gawe sungsang bawana balik negaraning ratu mau. Werkudara, piye? Aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi bisa nyekel malinge sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada, maling mau tok kapake? Gumantung tegese diajokke ning perdata adil Ngamarta apa manut hukume Werkudara. Yen manut hukume Werkudara, maling mau tak pateni. Dasarmu apa kowe mateni maling mau? Dheweke nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo dadi jalaran patine kawula sing ketaman pegebluk. Tegese maling mau wis jalari akeh pepati ning negara Ngamarta. Monggo hukume Werkudara ping 1 sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati kudu nyaur pati. Ora nyawang kuwi sapa? Mesti yen kecekel tak pateni. Kuwi tenan? Yo tenan. Lahir batin. Ora bakal aku wang-wang, ora bakal aku pilih kasih. Yen upama sing nyolong kuwi Nayaka Ngamarta, tak pateni. Yen upama sing nyolong kuwi kawula Ngamarta, mesti tak hukum mati. Saiki yen upama sing nyolong kuwi kula wargamu dhewe. Wong Ngamarta ngenggoni tembung sama beda dana denda. Ora ngomongake kowe kula warga sanak kadang. Nadyan kuwi anakku dhewe upamane yen pancen tumindak ala mesti bakal tak hukum mati. Upama kudu dihukum mati, kudu tak hukum mati. Werkudara, apa? Pengendikaning Syadi kuwi ora ming tak rungokke lho Yayi, ning dimirengke saking para kawula, saking para nayu kang padha gantung siba ning negara Ngamarta. Upama Syadi ngoncati apa kang dadi ucapmu dosa lho. Ora ming perkara dosa ning tetel kasatriyanku. Saiki ngene. Maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada mau tak pasrahke hukume hukum Werkudara. Wah, yo tak tampa. Tegese maling mau kudu tak pateni mergo wis dadi jalaran pagebluk sing tumantu ning Praja Ngamarta. Sapa kandha bakal tak goleki yen perlu aku dhewe sing bakal mateni. Lahir batin, yo lahir batin. Supaya mantep pun Kakang Syadi sumpah. Sekseni keblat papat segara gunung isine lina wengi. Sumpahe Werkudara tak seksekake marang jagat raya mesti wong mau tak pateni sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Werkudara, apa? Rungokno. Sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada mau sabdaning dewa tak tampa dudu wong kana-kana nanging isih putramu dhewe ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Sinamber gelap rasaku
Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong pustaka Jamus kelima sada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku. Apa ora kleru nggonmu nampa sabdaning dewa? Werkudara, cara ngendi to sabda dewa kok kleru iki cara ngendi? Aku tak takon karo kowe. Cetha tak tampa yen to dewa paring dawuh sing dusta pustaka Jamus Myang Jimat lima sada kuwi Abimanyu. Wah, mengko gek dewane ngantuk. Kleru. Kowe iki wong kahanan kaya ngene kok ya iso omong kaya ngono to ya. Wah, mergo atiku ora bakal tekan. Yen atimu ora tekan, kowe wis kebondo karo sumpahmu. Kowe wis kebondo karo sumpahmu dhewe lho, Werkudara. Mongko sing midhangetake ucape Werkudara maling mau bakal tok pateni dhewe yen dusta pustaka Jamus lima sada ora mingpun Kakang, ning kabeh midhangetake. Ayo saiki piye? Tak tanteng saiki piye? Kowe wani mateni apa ora? Wah, Abimanyu anakku. Monggo Abimanyu ora tau tumindak ala, Abimanyu tansah tumindak becik. Tansah junjung derajate wong tuwa. Abimanyu ki menungsa lumrah. Abimanyu ki dudu ponakane sing gawe jagat, Abimanyu ki dudu prunane sing gawe urip. Sing jeneng menungsa kedunungan kulit daging kuwi mesti kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi aja dupe anakmu Abimanyu ki tansah tumindak becik. Kala mangsane wong tumindak becik mesti keseluruh dalan sing kleru. Saapik-apike wong iki mesti eneng lupute, saala-alane wong iki mesti eneng apike. Mula aja banjur kanthi dasar Abimanyu tansah tumindak becik ora gelem colong jupuk. Kuwi ora bakal ketemu ngakal Werkudara. Wah, Jlamprong. Kowe ora mulang karo anakmu, Jlamprong anakmu dadi maling. Maling pusaka negara Ngamarta, Jlamprong. Koko Prabu, kula nyuwun pejah dinten menika. Kula sampun boten pantes gesang wonten ing Madyapada, kula sampun sisip kula wentah dhateng anak kula. Koko Prabu, monggo kula aturi munus patrem, kula aturi nujahaken wonten dadanipun ingkang rayi panengahipun Janaka, Koko Prabu. Werkudara? Nggih. Kok kowe isih nang kono iki piye? Wah, aku tok kon dawuh ngopo? Lho, aku ora dawuh. Ning aku ngucapmu dhewe lho, ngegemi ucapmu dhewe. Werkudara, maling iki tak pasrahke hukume Werkudara. Kowe mau ngucap piye? Sagu. Yen sagu tegese hukume Werkudara, jarene wong nyaur kuwi kudu trep lan jumbo, sak traju lan sak bobot. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Mongko Abimanyu nyolong pusaka pustaka Jamus lima sada kuwi dadi jalaran pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta. Akeh kawula sing padha tekaning pati. Turta kowe wis saguh bakal gawe patine maling mau. Lah kok saiki malah nang kono gereng-gereng. Kowe mangkat ora, Werkudara? Wah, ora usah waweh to. Mangkat ora? Ora mangkat aja kelakon dosa. Aku dhewe ingkang bakal ngelokake marang jagat tetel kasatriyaning Werkudara. Wah, Abimanyu. Koko Prabu, persasat sampun pepes bayu kang tapis, kula mboten nggadahi kekiyatan krana paduka sampun maring dawuh pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada cinidra dening anak kula pun Angka Wijaya inggih Tanjungan Nom. Koko Prabu, kula nyuwun pengayoman mugi keparenga sakmangke anampi dhateng negari Ngamarta. Kinten kula sampun boten terpunta dewa lenggah dampar krana sakmangke sampun lingsem Abimanyu ingkang sampun ngorek-orek dhateng pasuryanipun para Pandhawa ingkang boten badhe ical selaminipun gesang. Nuwun sewu Yayi. Kula nuwun sewu keparenga kula badhe nyuwun prisa. Inggih. Menapa Yayi nate dawuh kaliyan pun Abimanyu nalika Abimanyu tasih timur tau tate Yayi Prabu angudang dhateng pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu, nalika semanten kula kemutan
Nadyan Abimanyu menika tasih alit parandene sampun saged nampi dhateng pangudangipun ingkang rayi. Nggih anakku Abimanyu cah bagus. Besok lamun wakmu wis lengser ke Prabon utawa Pandhawa wis bisa ngrebut negara Ngastina lan Pandhawa lenggah dampar ing negara Ngastina. Sakwise wakmu ing Amarta lengser ke Prabon, sira Atmajaku Abimanyu ingkang bakal kuwasa lan kuat nerusake sejarahing para Pandhawa lenggah dampar ing negara Ngastina lan lulus purna Bratayuda besok Abimanyu mekaten Koko Prabu jagat wasaning Bathara. Lah menika Yai, menika mbok menawi dados pancatan Abimanyu anggenipun wantun nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Jalaripun Abimanyu menika tasih muda tumaruna kadereng raos ingkang agahan datan pepitung wekasan tuwuh kuwanenipun Abimanyu nyidra pustaka Jamus Kelima Sada mbok menawi ginebeng wonten salebeting manahipun anak kula ing Tanjung Anom mbincang ngentosi menapa dadak ngentosi purnaning Bratayuda dinten sakmangke kedunungan pustaka Jamus Kelima Sada mbok menawi saged dados sarana enggala daya-daya dados nalindra wonten negari Ngamarta Yayi Samyaji mekaten mbok menawi petanganipun anak kula ing Tanjung Anom inggih menika Punangka Wijaya Kagatri sang kampirang urin angkul kenembet-kembet dosang reknaning bawana dosang reknaning bawana jagat pasisaning Bathara menawi mekaten tuk sumbering perkawis menika mboten saking sinten-sinten nanging saking ingkang rayipun Puntadewa. Koko Prabu kula nyuwun mangapunten Yayi ingkang sampun inggih sampun mboten perlu dipun penggalih. Ingkang samangke malah klilanana kula nyuwun pamit dinten sakmangke kula madal pasiran badhe niti priksa dhateng kawontenanipun kadang kula pun Werkudara menapa Den Janaka. Koko Prabu menapa inggih kedah kelampah Werkudara merjaya dhateng pun Abimanyu bab mangke pinanggih wingking kantun kados pundi babaring lelampahan menika Yayi? Inggih Koko Prabu menawi katon kula kantun derek malah sakmangke gandeng Maduka sampun kepareng angoda lampahipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kembar wonten timbalan kula wonten timbalan Koko Prabu budana kang padha sibuk babar pisan ingsun arsa kundur ngedatun kaya wis lingsem lamun ingsun kesuwen mapan ana ing Datulaya. Iya Koko Prabu monggo kula dherekaken. Koko Prabu monggo kula dherekaken. Ayo kembar aja nganti kaya bocah cilik Dimas kadangipun Kakang Yayi Nakula Sadewa. Wis paripurna. Sabdaning Sanata Prabu Darma Kusuma nalika semanten arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadherangen sanggaring para Banjeti manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sami ngampil upatraning Prabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katon ngerang penggaling Sri Naranata wau. Mara remang uswa myung ambreng kadi karunaning kaswasih dosang Ganda Wastratmaja. Wah, Gatot. Wonten timbalan ngadhaw menapa Rama Kyai? Antarja, wonten timbalan ngadhaw menapa Rama Kyai? Antasena, eneng apa, Pak? Kok gembrobyos Bapak li mlayu ora kaya adat sabene, kaya kesusu. Tur penggali tak sawang kok kaya ora penak eneng perkara apa Pak ngendika karo anak-anak. Wah Gatot wonten timbalan wektu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku liripun kados pundi dene Paduka Kanca Rama paring dawuh mekaten ngertiya pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus Kelima Sada. Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta ngandhakake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh
Sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klimasada? Kula ingkang badhe ngupadi, kula ingkang badhe ngupaya. Menawi paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wantun dusta pustaka Jamus Klimasada. Gatot wonten timbalan. Bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling. Monggo bapakmu wis kebacut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku. Hukume Werkudara, sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Monggo pagebluk sing tumamduk ana ing negara Ngamarta, akeh sing para kawula padha tekaning pati. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati. Monggo bapakmu wis sagu. Menawi telu mekaten, Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng paduka Kanjeng Rama ing kedah Mejahi lan matrapi pitono. Gosek, aja kesusu. Rungokno kandhati dawuhe bapakmu. Inggih, Rama Kyai kados pundi? Kaya aja kaget le cah bagus. Bareng tak desek rembug Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu, Gatot. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Mboten winten babar pisan pangandika paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada. Dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane pancen adimu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng kadang kula pun Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin nembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus Klimasada. Rama Kyai mugi paring pangapunten dhateng kadang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil. Nadyan kuwi kula warga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu doh nyono cerak nyono. Werkudara kuwi mban cindhe mban siladan ora adil tumrap sapa sing nandhang keluputan. Kula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tidur rasamu Gatot Kaca. Ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno ger anakku Gatot Kaca. Kok malah tok candheki ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu kuwi ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak to? Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye Dimas? Yo, kowe karo aku madeg reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis ora. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki Siwa Ndarawati. Takoni, apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada? Rasaku ora penak, Kang. Monggo pendak-pendakku ngrasake bab sing ora penak ki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukaning Siwa Ndarawati, aku sing wangsulan, butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Yo menyang yo. Yo. Nek goleki ambles bumi aja nganti ngerti karo Siwa Ndarawati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen Siwa Ndarawati iki mung ngapus-apus
Wah, aja takon dosa arepa dheweke ngayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing ati-ati Dimas. Ampres bumi, Kang. Yo. Mangestu karo wayah Bathara Jagat. Wala dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkihing para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbo kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kalawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Monggo sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Monggo sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekan ing pati, Werkudara mesti direpotake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Neng kene marganing patining para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampekaning nata Ndarawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekaning pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang sok. Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Gosek aku kok gumun sampean ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manungsa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka sing ngendikake Siwa Ndarawati. Jare Siwa Ndarawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada wekasan negara Ngamarta ke Taman Pegebluk. Sing ngandhakene Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada, dewa. Nalika semono aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik ki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki, Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono upamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik? Aduh. Aku lali takon mawon Antasena. Lali takon. Iya. Ning wis ngendika, wis wong wis dela kok. Oh, ora sempat lungguh barang, ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora ning cetha. Sabdane nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit Abimanyu tak ajari ngisen-isen iki karo dulur-dulure anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik, Dik. Mumpung ketemu, Dik, mumpung ketemu piye? Aku ki jane rak duwe pepinginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sak jeking urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dina wae tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, pas adus. Wah iya. Wong aku sok ndeleke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma diasta ora? Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nggo nguripke barang mati iki. Anu wong mati. Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora? Sekar Wijaya Kusuma mau ki tak deki siji karo Senjata Cakra. Ning ngarep kocok. Ya keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget Toto Kang. Iya Dimas. Lah saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sing bakal kelakon. Jarine Pakde duwe pusaka jenenge Kaca Paesan.
Ora bakal keri, mergo kuwi mapan ning jabaning daging, ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus entenono sedira, terus nyawang ngono kae. Aku ndelok kaca paisan. Mbok aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning kaca paisan. Antasena, nggih, nek kaca paisan ora keri. Ah, ngene. Tak weruh wong nonton TV apa piye ngene lho. Iki iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena. Gage sawangan. Oh iya, wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela. Wela Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang. Yang Durna panjenengan mentala kalian dulur kula panjenengan mentala karo wutune dhewe Abimanyu mang dakwa sing ora-ora sampeyan iku wong tuwa apa bocah wong tuwa Dimas Antasena piye Kang mrene ngandel ora aku wis krasa Kresna kok ambune bensin barkulaan. Oh dadi kowe, Mbak. Oh iya, Antasena. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Blok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon matane para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis lan kekuatan matine Pandhawa angel mijet wae nganti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe? Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni ning kene iki. Aja, mengko nek ditengke wae nek baterene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja wis yo nger. Antasena wis. Wong tuwa kaya ngene apike dikapake Dimas. Kowe golek gerobak loro kan. Dikapake. Durna iki gulune taleni gerobak nganggo tali, sikile ditaleni, talekke gerobak. Gerobak kon mlayu ngalor karo ngidul. Ora pedhot wetenge. Aduh, urung. Wis maksire wetengku. Aduh, penyiksaan kuwi aja. Aja Antasena aja. Gerobake rong entuk. Aku ora mentolo Dimas. Ngene wae golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho. Pitik iki arep ngopo? Aku njaluk pokoke nek pitik. Durna dilumahke dibondo. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke ora notoli matane Durna. Picak mripate. Aduh. Pitike rong entuk. Kapok tenan aku.
Aja ya Antasena, aja. Iki bapak wis melayu. Bapak wis melayu ning Tanjung Anom lho, Mbak. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan kok mlayu-mlayu. Oh, ndas kumpul suwe-suwe. Bapakku melayu goleki Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Ngampleng ya ngampleng kakike dicopot. Lara cak-cok. Wis piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ijole nyawane Begawan Tur. Sabar Dimas, sabar nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar Dimas. Aku kira ngapa-ngapa kowe ngapa ya kowe. Raine nganti godhes getih kaya ngono ben. Nek bapak priso mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebae ora sakpenake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wanjen setan lan. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Iya. Loro kok isih ngangkep rokok. Saya tak ceceke. Loro kok isih arep nyemetutut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Piye terus lek ngrampungi perkara iki piye? Aku ya bingung. Sing gawe iki sampeyan kok sampeyan ya bingung. Mbah aku ora ngerti. Kang, opo? Golek tali. Tali opo? Sak sae. Durna dibontul. Yo. Aja dibontul. Dirabekke wae. Wis kaya ngono kok isih omong sak ngene lho. Antasena mbok sudah. Tangane. Rumangsane anggep ora. Ora kenceng-kenceng. Antarja, taline iki diunggahke. Iki diunggahke nang isor udel kenceng mati. Jitet Antarja. Digendong kan? Asik. Lho. Digendong turut dalan dituthuk ya aja nganti leren. Aduh, ngene tangane keju lho. Ora. Kene tak gendong terus arep piye? Kakang Garukaca bapak tak oyahe. Iki engko kok ngomong ning ngarepe Kakang Garukaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kan ngomong apa? Aku ora iso pambagya harja lho. Kowe kon ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi Kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Aduh, wis kang gendong. Kene. Aduh mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng.
Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna aku tak nguyak Kang Garwaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang leren Kang mantep. Landing sik Kang. Iya. Ono apa? Wis niat arep mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diati Abimanyu. Sik. Menawa sampeyan mateni Abimanyu gelo. Lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara. Sapa? Pak Dendrawati, Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndrawati pepunden kok sik to. Pak Dendrawati sing ngandhake Abimanyu nang pustaka Jawa Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli. Ora. Ana sing dadi Pak Dendrawati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapidanane gorene Kang. Yo. Waduh, lemu banting keseron Kang sajae. Iki kaki-kaki iki. Gedhi kencengele kuwi men ambegane lancar. Aduh. Antasena. Aku kapok Antasena. Iyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kira nek Antasena. Ayo ge omong. Gek jujur. Acet kaca. Kula Iyang. Nah, basa. Ora kaya adimu kakangmu ki nuthuki karo aku. Panjenengan dipun jempalani dening Dimas Antarsena Kang Mas Antarja. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Garwaca njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Garwaca ki terus aku ora gelem ngantil kono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya mung ben padha presa. Iyang. Menapa Kanjeng Iyang ingkang dados Prabu Ndrawati? Kayak omong. Kowe iki ling ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten Iyang? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jawa Slimasada ngantos Kanjeng Rama jadi pati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya mung Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku berganti kang Kanjeng Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa iki. Sing apik nama. Iki wis sampe ya Antasena. Mbok yo wis Dimas. Mesakake kedune nganti suwek-suwek kaya jubahe nganti suwek-suwek ling ngajar sapine iki. Mbok nganti wuda ora bakal leren. Aku wis janji kok, Kang. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak nggo ijol iki. Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Angger rati plotot ya ora metu. Kok senengane mono. Wong kok ora entuk menghibur diri. Aku ki lara tenan kok menghibur diri kok ora entuk. Pokoke nek nganti Abimanyu metu gedhe. Durna kudu metu gedhe. Iki lho ndase wis metu sithik. Monggo Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen wong edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, iki Mas Gendong neh. Ngarjak nendi neh. Awar ngoyak bapa Werkudara.
Bapak nek ra tak cegat ndak tuman Kang sampean le mabur sing banter Kang. Bapak susulen. Matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Aduh. Wong muni ngono ae kok dicocol. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margarut kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas? Buntu meneh. Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena aku ora rangkepan. Ora rangkepan sak karepmu, rangkepan sak karepmu tak jupuk kolormu nggo mbondo kowe. Aduh, aku tadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Ya copot. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talenane. Aduh, gendong Kang. Dimas arep endi? Aku tak ngoyak bapak. Engko bapak kene karo Kakang Ruwaca mesti ora percaya nek ra aku sing ngomong. Antarja. Antarja. Opo? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kowe ngarep mlayu Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis. Ku anggere mlayu tak oyak. Wah, buanting kok sabuke ngebuk awakmu modar. Tenan ta. Sing kanggo ngelap kleru godhong gatel. Sing celeki Antasena. Iki mesti mliset. Gatel ra. Ben, gatel ya Ben. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Wis, ayo melu karo aku. Iya Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Paman Wasa Jenar sampun wonten tigang dinten ngantos dumugi kelenggan samenika anggen kula ngutus kalihan Bapa Durna supados damel srana pejaing para Pandhawa sak mboten-mbotenipun ringgih para Pandhawa supados gampil dipun kerenah pejahipun namung kewala ngantos tigang dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun menapa Bapa Durna kasembatan menapa boten anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa. Paman Wasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula nuwun mangapunten. Kula menika apal kalian Kakang Premban Durna anggen kula srawung kalian Kakang Kumbayana menika boten namung setunggal kalih dinten nanging sampun mataun-taun bebasan sampun boten sagedipun wilang mawi wicalaning driji. Kula menika ngertos bilih Kakang Durna menika sanes gurunipun ngelmu kebatinan tuwin sanes gurunipun ngelmu babakan ulah werda nanging Kakang Durna menika gurunipun tiyang perang. Kakang Durna menika gurunipun tiyang ngangsu kawruh babakan kasekten babakan aji jaya kawijayan. Nalika mudanipun Kakang Durna menika kekasih Raden Kumbayana menika persasat jagat tanpa timbang ing bab kasekten. Mila menawi paduka anak Prabu menika utusan dhateng Kakang Durna supados mejahi dhateng para Pandhawa menika sampun saprepipun lan tertempu saged kasembadan menapa ta sababipun kula matur mekaten. Dasar kula namung setunggal Pandhawa menika siswanipun Kakang Durna.
Tartemtu Kakang Durna sampun mangertosi dhateng pengapesanipun para Pandhawa. Kakang Durna ngertos dhateng keringkianipun para Pandhawa. Mila Paduka sampun ngantos bingung ing penggalih. Paduka sampun ngantos kuwatir. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Tigang dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Penemban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa. Menawi mekaten inggih. Kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu. Namung kewala Kakang Penemban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina. Mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun. Nuwun sewu. Sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana. Kanthi atur kados mekaten menika. Sampeyan ampun ming kadreng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana. Kula mboten kepengin Paman Hari Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun. Panjenengan paring dawuh nek Bapak Durna mesti kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa. Kula boten badhe pitados menawi kula dereng nyumurupi kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun wonten ngajenganipun Duryudana. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Upami Paduka mbetahaken bukti nadyan kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging kinarya pengantep-antep anggen Paduka ndangu dhateng ing bapa ing kepatihan ndangu babakan Kakang Penemban Durna. Nuwun sewu menawi ngantos mboten cocok aturipun ing abdi ing kepatihan kaliyan menapa ingin sampun kula aturaken inggih menika Kakang Durna sampun kasembadan mejahi para Pandhawa. Pangkat kepatihan kula caosaken dhateng Paduka anak Prabu trimah kula mboten dados patih wonten negari Ngastina nggih. Ngantos paripurna sami Balwacana. Pasaring mlajar-mlajar nengki Bambang Swatama mangkana pangudas maraning Diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ingkang dawuh ingkang sekawit kuwi nderekake marang jentaring Bapak Durna. Gone wis semagu bakal gawe pati ning para Pandhawa iwedene kowe dina iki sowan katon kembang-kembang netramu ngemu waspa. Eneng apa Swatama? Sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhah wadana sinuwun. Nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged mrenah pejahipun para Pandhawa sarana sesingla nata Ndarawati tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati. Nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa pun Antarja kaliyan pun Antasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening pun Antasena wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendel anggenipun mulasara sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Gusti kula. Awan wonten dawuh nek ngatur kaya ngenten iki kula tak takon karo sampeyan kula kudu percaya karo sapa sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene sampeyan wau ngucap pripun nek ucape Patih Sengkuni ora nyata pangkat Patih ajeng mang balekke kali kula saniki sampeyan ajeng ngomong napa sampeyan aja ngomong apa mencap wong gerak ora nyata. Aman nuwun sewu lho panjenengan menika tiyang sepuh wong tua menika nek omong mbok yo nganggo tatanan nek omong aja mung waton omong ning ngomong nganggo waton. Menawi kados mangkaten menika lajeng sinten ingkang kedadi pelepataken. Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodheng penggalihe.
Mbok menawi mangke duka amargi ngego dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna isa mateni para Pandhawa ning nyatane swatama tawang-tawang tangis sowan nekno Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Nggih. Lajeng kados pundi nggih kula kedah kados pundi? Kula mboten ajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula ora arep nulung karo sampeyan mangrasake dhewe lelakon niki sampeyan. Reka tatian Gatotkaca kinon mapakaraka suta tekapira Kresna parta manehar sakti nira ing jaran wang-wang semunggar cita. Wah Gatot inggih Rama Kyai dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai ugi antosna ing kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yaya Abimanyu. Wah Abimanyu luput aja mbok ayomi mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom namung mugi antosna ing kawuningan bilih Yaya Abimanyu mboten lepat sinuwun Ndorowati Kanjeng Prabu Ndawaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjalmani mengsah kaya aja ngawu gawar ngawur cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak sapa sing salin wujud dadi Ratu Ndorowati dengan pangapunten sampun dadosaken dukanipun Kanjeng Rama ingkang dados Nalindra Ndorowati inggih menika Eyang Durna ing Sokalima. Wah cangkeme wah iki meneh adine arep melu-melu sik sareh aja kesusu Pak. Aku sing iso mbukak wewadi sing tumanduk nang negara Ngamarta. Aku Cubriya Waireng kok iso nyebutake ento Abimanyu sing nyolong pustaka Jawas Limasada, mula aku terus karo Kakang Antarja neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Garukaca sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kose aja nesu sik. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, Durnane garene Kakang Antarja. Antasena mbok aku duculi to, Nger. Iku tak bali nang Sokalima, aku tak mulih nang Sokalima. Matur karo Kyai Seneng Mburi Musik. Nek sing dadi Kresna mau kowe. Sapa? Noleh yo. Noleh kok digledhek ndase. Werkudara. Werkudara aku ayamana ya Nger, muridku siswaku. Durna bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diwek-wek karo anakmu Antasena. Disuweki nggo sisi. Antasena Saidan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Durna kuwi kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhake anakku? Apa bener? Wah, aja nangis kowe wangsulan. Apa bener kowe sing dadi Kresna? Ngomong pancen bener aku sing dadi Ratu Ndarawati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Wah.
Kae wong ki nek isin terus ngono kae. Wah. Piye Kang iki dikapake apike Kang? Aku manut karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Begawan Durna. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Tanjung Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono. Nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku. Kanjeng Ibu Sarawu Paduka Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya Yunggir anakku cah bagus Abimanyu Mbak Tampa ngaturke bekti karo pun Ibu pangestuning pun Ibu Tampanana ya kula pundingga jimat dayanana ing kasantosan. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tobat tak tampa Abimanyu. Ora pangestune Ibu Tampanana ya nggih kula pundingga jimat paripih. Ndara Sembadra kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti. Tobat Semar ndak tampa pangestu Tampanana. Nggih. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Garing. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Tobat Nala Garing tak tampa. Ndara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Petra ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Tobat Petra tak tampa. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi. Sri Kandi bekti kula kunjuk. Tobat Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Nggih. Truk. Nanti bojo ngene piye, Truk? Loro, mongko sing siji luruh, sing siji galak. Ya seneng aku. Seneng. Nek kira-kira kepengin roman sing kira-kira alusan ya karo Ndarawara Sembadra. Sing roman sing nganggo kampleng-kamplengan ya karo Ndarawara Sri Kandi. Patu-patu sing arep roman karo dapurmu sapa? Niki mung mbok menawa kok. Kowe keseron nek omong kok ya kowe kok roman karo Ndarawara Sri Kandi ora. Abimanyu wonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Kaget pikirmu pun Ibi prapta ana ing kasatriyaning Tanjung Anom. Gurawalan ana sing manah kula menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa dene Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Tanjung Anom mestinipun boten perlu rawuh wonten ing kasatriyan. Menawi Kanjeng Ibu betahaken ingkang putra tumuli ingkang putra ingkang badhe sowan wonten ing kasatriyan Madukara. Abimanyu wonten dawuh Kanjeng Ibu kaya ngene rasane wong kang kabondho rasa tresna lawan anak ingkang angka loro mung merga saka lelakon ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana ibumu nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Ora ana liya kejaba amung anakku ing Tanjung Anom nalika semana ledang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah kendang kapracondhang nganti guragapan nggonipun ibu wungu saka Nendra tumuli nganti lawan adiku Wara Sri Kandi prapta ing Tanjung Anom tilik marang kaharjaning anakku ya Kuyangka Wijaya nggih Abimanyu. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripesami Mbawacana ingkang mlebet wonten ing kasatriyan Tanjung Anom nenggih Raden Arjuna ndadosaken kagiat kadrokasan gesang Wara Sembadra tuwin Wara Sri Kandi wau.
Sang Arjuna sumenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa kasrepan tingkahing mungsa niran padha kadang Kanjeng Paran ora ngerti sangkan parane rawuh kok ning Tanjung Anom. Iya ibune kula aku ingkang prapta ning Tanjung Anom bekti kula kanca pangeran ya Sri Kandindak Tampa ana apa Kanjeng Paran dene sampeyan rawuh kok ning Tanjung Anom. Kaget rasaku bareng aku mlebu jroning kasatriyan ora weruh kelawan atmajaku ya kuwi Abimanyu. Tobat Kanjeng Paran. Apa to ingkang gumono musik ana ing paningali Kanjeng Paran? Anakmu lanang lenggah ning pepungkuranmu Kanjeng Paran. Abimanyu, kula wonten paring dawuh. Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kagiat raosing manahipun ingkang putra dinijeng andika Kanjeng Rama. Paring dawuh ngupadi dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Nggih. Saka gedene lelabuhanmu tumraping Praja Ngamarta. Raya-raya pun Rama prapta ana ing Tanjung Anom sayekti mung bakal maringake bebungah ingkang bakal sira tampa saka wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken tuwin sampun kula lampahi dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Prabu Darmakusuma ora sandadakake antakon maragake tampan ana Abimanyu. Monggo Rama kula trinampi namung sejatosipun kula mboten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nyoh tampan ana wong edan taun. Anak-anake do setan kabeh. Gong kowe iki wah ayo bapake gawe kaget. Neng tangi reng cek kok diwidak Semar. Ora iso tangi. Ayo bapak get-geti ora. Lah kok dadi kaya ngono. Lah kok dadi kaya ngono terus. Lah kok dadi kaya ngono kok. Setan kabeh. Kae piye kae kok ana swara mak klothak. Buantere ora jamak. Ndaramu Abimanyu kontal. Iki ana ing perkara apa Petro? Lah kok bendaramu diajar bapakne kae piye? Ingin menapa maduka jempalani dhateng Abimanyu. Lepat kula menapa klentu kula menapa menawi kula nandhang kalepatan sampun ngantos namung dipun cempalani. Nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak Kanjeng Rama. Luputmu mbok kendhit mbok impit. Kowe ora ngakoni marang kaleputanmu Abimanyu. Tangeh ana wujuding maling ingkang ngaku yen to nyolong sawijining barang ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Aduh Kanjeng Rama kula mboten mangertos ingkang paduka kersakaken yen kepengin ngerti nyoh tampan ana tangane Janaka. Kanjeng Rama iki menapa paduka nirasara dhateng kula rasa. Petro, ngapa? Lho, ora basa karo aku. Basa ngapa? Wong tuwa anake diajar kaya ngono.
nganti metu getih nggon mestakane Ndara Abimanyu sampeyan niku kelingan apa mboten? Nika niku Kang Putra. Nika niku putra panjenengan piyambak. Ana perkara dirembug sing apik-apik, ora kok sak kepenake dhewe. Piye, Truk? Modar. Ora iso mbelani Ndara Abimanyu. Aku sing nyegat Ndara Janaka mesti ora bakal Kanjeng Rama, kula lepat menapa Kanjeng Rama, aduh Kanjeng Rama. Diar Bagong diajal karo Ndara Janaka dipolok. Piye, Kang? Maremo. Aku gayane kaya Ndara Abimanyu malah ora leren ling ajar. Kanjeng Rama, ora ngegaki rokok blas. Oh. Biasane iki Rama brul. Paling ora kerbau. Oh ya, nek ora ya jambu bol. Ayo. Ayo Mam, piye kae Ndara Abimanyu kae? Kon ngado wae, kon mlayu karo Ndara ora sembodo, mbangane ngrekoso mungsuh Ndara Janaka. Atobat. Nyanyi kayak menapa? Abimanyu menika putra panjenengan kok dijempalani sampeyan ae dhewe Patobat. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah iki sore sing dijempalani yo. Sri Kandi mungsamu. Sri Kandi mungsamu legane ngatiku. Sri Kandi. Ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sifat jemparing mbuh tibamu Wara Sri Kandi. Menika istunipun boten lepatipun kadang kula pun Abimanyu nanging mugi paman kersa sakmangke nenggo sowanipun kadang kula pun Dimas Antasena. Gatotkaca semingkir paman, Gatotkaca semingkir kula namung ngemutaken bayi wingi sore ngerti mapa Abimanyu ora nyono dene bapakmu mentolo nyempalani karo kowe nganti kutah ludira mestakamu kaya ngono. Kanjeng Ibu, kula mboten lepat, kula mboten rumaos damel kalepatan kenging menapa Kanjeng Rama tumindak kados mekaten ayo lunga saka Tanjung Anombaya. Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca Widara Yaksa
wonten dawuh Penemban Widara Dewa. Sawetara pancen awake dhewe mapan ana ing pertapan Widara Payuk. Inggih. Kowe tak jarwani sejatine munggon kepengin nyadong kalawan wahyuning Hyang Mahanasa, wahyuning para dewa. Nganti tak rewangi wujud Brahmana kaya mengkene. Lajeng kados pundi mangke marginipun kene lungguh mburi kene dalane wis saya cedhak Widara Yaksa. Mangkah anggro sesumbar lindho bumi gonjing gumaludha guntur ketep nuwun sewu menika kok wonten satunggiling putri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widara Payuk. Penemban yen sampeyan bangun kelawan aku Wara Sembadra. Wara Sembadra. Iya Penemban. Iki anakku Abimanyu. Wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan? Penemban mergo saka cengkilinging bapakne bocah iki. Bocah ora kleru ora luput dicempalani nganti kutah ludira kaya mengkono. Mula trima aku mlayu saka ing kasatriyan golek pengayoman. Kepasang yogya dene aku ketemu karo sampeyan Penemban, lilanono aku tak mapan ana ing pertapan kene ora ketang ngambung sedhi lho. Ngiyup ngayom marang sampeyan Penemban. Aduh, Sang Dewi nyuwun pangapunten. Kula menika mboten ateges mboten ngeparengaken panjenengan mapan wonten ing mriki mboten, namung kula menika badhe kisah sawetawis. Penemban arep tindak menyang endi? Kula badhe kisah dhateng Suralaya amargi kula nampi dawuhing dewa. Bilih Jawata badhe ngawontenaken tata upacara. Upacara apa? Inggih menika nglebetaken titah ingkang lepat dhateng Kawah Candradimuka nimbali sagung para Brahmana ingkang sampun tinampi kasutapanipun. Titah menika klintu krana ngrisak pasrening Kahyangan Suralaya amargi dawah wonten ing kayuwangan. Tumuli titah menika badhe dipun patrapi pidana pejah kacemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Sapa Penemban titah sing bakal dadi intiping neraka Candradimuka? Miturut sabdaning dewa wonten kalih pawestri lan jaler. Ingkang setri nami Wara Srikandi, ingkang jaler nami Raden Gatotkaca. Sang Dewi murup kamurkaning Sang Sembadra. Eling-eling wujuding wanudya parandening mangke lamun duka salah kedaden wujud buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta. Penemban bareng kowe ngendikake yen to sing wedok aran Srikandi sing lanang Gatotkaca. Srikandi kuwi dulurku wedok Gatotkaca kuwi anakku lanang. Aku ora nrimakake yen to bakal dijemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Abimanyu aja melu kowe mapan ana ing pertapan Kahyangan tak gawene sungsang bawana kalih. Bareng aku tekan repat kepanasan. Gori Sela matangkep ditutup dening Bathara Cingkara bala-bala upata. Apa dikira aku ora iso ngrubuhke Gori Sela matangkep lak getak kamplung mbok tipamu ha?
Jawata. Menawi Kayiwangan ketingal gegel sangganing para Jawata sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Wonten menapa? Dalar kencang warudayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe? Wonten yaksa ingkang ngamuk punggong wonten ing Kayiwangan. Damel geger, damel risak. Nguwu-uwu pengen pinanggihan Adi Pramesti Bathara Guru di. Guru, iya kita sapa? Yaksa Kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing endi tibaning kono papan dunungku aranku Badra Yaksa. Badra Yaksa, ya. Apa sababe dene jeneng kita ngamuk ana ing Kayiwangan? Merga para dewa wis tumindak ingkang ora sakmestine. Tumindak ora sakmestine kepiye? Ngluputake wong kang tanpa dosa. Ana titah kang aran Sri Kandi karo Gatotkaca tiba ning Kayiwangan mbok luputake. Monggo araning tembung tiba mono ora kanthi kasengaja kejaba yen wong mau niba kuwi tegese pancen jarak. Wong tiba ora jarak mbok luputake ya adiling dewa menyang endi? Ora mbalekke Sri Kandi karo Gatotkaca. Kowe tetep bakal nyemplungake Sri Kandi karo Gatotkaca kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin sirnakna Badra Yaksa. Baleke mawon. Nyatanipun kene guntur geni guntur angin buta menika mboten menapa-menapa lho Dik. Menika pancen pepethinaning titah. Pitataning jalma. Ya wis bener ngendikaning Kyai Sepuh. Wong sing tumindake bener kuwi mesti diayomi dening panguwasaning Gusti. Nyatane najan wujud buta ning pangartenipun sae ngleresaken dhateng menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening buta menika kala wau. Buta menika dipun ayomi dening panguwasaning Gusti. Mekaten Kakang. Nggih. Yo balekke ora. Ora mbok balekke tak gegulung Kakang Trada. Sri Kandi lan Gatotkaca dipun wali saking pakunjaran. Sakmangke kula paringi gesang ingkang sakmurwat kaliyan titah sanesipun. Mboten lepat, mboten Kakang. Nggih ra ngaten dia rada. Sri Kandi, kula men maring adhawuh. Kita ulun luwari ngatakan panuwun pukulun Gatotkaca. Kita ulun maringi pangapura matur sembah nuwun pukulun. Badra Yaksa gandeng Sri Kandi karo Gatotkaca wis ulun luwari. Ulun balekake ana ing jagat kita uga ulun dawuhi bali ana ing jagat. Yo ngestoke dawuh pukulun. Ngambararum sang kusuma lho Gusti Ayu Wara Sembadra sampun rawuh malih wis bisa ngluwari kelawan para Sri Kandi penembahan ade syukur nah ingaten Dewi Wara Sri Kandi mboten siyos dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra Dimuka batu-batu penembahan ngaturake panuwun ya penembahan inggih samengko piye penembahan napa mbok tampa pasuwitanku kula tetep badhe nampi pasuwitanipun Gusti Ayu Wara Sembadra miwah Gusti Ayu Wara Sri Kandi batu-batu matur nuwun penembahan menika sinten Gusti Ayu? Ya iki wong tuane anakku mau. Nusul mrene batu-batu penembahan nyuwun pangayoman penembahan. Nggih, gampil. Raden panjenengan sinten? Aku Janaka. Kowe sapa penembahan? Kula Begawan
Widara Dewa inggih. Wong wadon loro kuwi bojoku kabeh. Inggih kula ngertos dudu. Aku semoh dadi bojone wong bagus ning kejem. Anake dicucuki dhewe. Patu-patu kula sampun mboten purun dados garwane Raden Janaka wong bagus ning kejem. Trima duwe bojo tuwa ning Gemati. Derek nembanke mawon. Kowe melu penemban Sri Kandi. Inggih, ya wis nek ngono aku ya melu. Mbok kula siji penemban. Widara Yaksa kowe iki ngapa melu-melu? Wah, kaya ngono senengane kok malah melu-melu. Tak jaluk penemban. Lho mangkir miyen to wong menika sampun sami ngayom wonten ing mriki. Yen ora entuk tak jaluk pertapan kene tak obrak-abrik. Lho. Raden menika nuwun sewu, satriya bagus kok brangasan kados mekaten. Lajeng lepat kula menapa kok ngobrak-abrik dateng pertapan. Kowe ngrebut garwaning Raden Janaka Wala Sembodoran Wala Sri Kandi. Kena boyongen wong wadon lurian tu iso nyingkirke Janaka. Widara Yaksa wonten dawuh, wani ora tak du karo satriya iki. Wah, gaglak limpane. Ayo. Widara Yaksa candrik ing Begawan Widara Dewa. Raden Janaka kowe arep gawe geger pertapan Widara Payung. Ayo sirnakno Widara Yaksa pecah siramu. Ora gondro sepira kekuataning Sang Widara Yaksa. Mengsah Raden Janaka nalika semanten beni dak diadani datang saged lawat ical wujuding Widara Yaksa nenggih satra ing garwa Raden Harya Setyaki. Wah! Setyaki, nggih kasinggihan mekaten Kakang Mas. Lha kok dadi kowe ngrincangi Kanjeng Koko Prabu anggenipun mangun tapa? Koko Prabu sapa? Lho menapa Kakang Mas boten pangling? Menapa Kakang Mas pangling dhateng lagak lagu-lagianipun? Kula dados cantrik mesinipun penditanipun panjenengan sampun saged batam. Aduh Koko Prabu. Raden Janaka kok malah panjenengan nglumpruk wonten ngajengan kula nyembah Koko Prabu sampun paring pangandikan kados mekaten. Widara Yaksa babar kadang kula ing garwa ruji. Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Koko Prabu paring dawuh. Bilih Abimanyu Nyidra Pustaka Jamus Klima Sada. Aku ora matur kaya ngono. Lan aku ora paring pangandikan kaya ngono. Mbok menawa dudupun Kakang blegeripun Koko Prabu Ndarawati. Nanging aku saksuwene iki mapan ana ing pertapan Widara Payung. Sing wigati napake kasutapanku Janaka. Lajeng sinten? Ngerti ya Janaka? Sapa to ingkang paring pangandikan? Yen to ingkang ya kuwi nyolong Pustaka Jamus Klima Sada kuwi Abimanyu Tanono Liang. Aduh. Untung ora pas cangkem. Nek pas cangkem piye? Senengane iki wong aku kok ditirok ketok Petruk iki aja kurang ajar to mboten. Wis to wis. Nggih. Nggih. Wah, ora iso dadi kesempatan bersendau guru nek ning kesusu ngenten iki. Arjuna wonten paring dawuh. Mengko kowe mesti bakal ngerti dhewe, Pakde. Aku sowan, Pakde. Antarsena kok Bapak Durna tok mbruk kene-kene Antarja. Aku sing matur Pakde. Aku sing iso gawe pepadang negara Ngamarta. Pepadang piye? Bapak Werkudara nalika Semar mateni karo Kakang Abimanyu utawa adikku Abimanyu. Terus Bapak Janaka tekan Tanjungan kuwi arep mateni adikku Abimanyu. Mergo saka sapa? Mergo saka lambene Begawan Dura sing ngandhake nek Ndara utawa Abimanyu kuwi nyolong Pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Lho. Sing ngomong Durna, Ndara? Iya, Tru.
Petruk wis esuk, Petruk wis macam-macam. Petruk iki wis esuk kowe arep ngopo kowe iki? Setan tatanan. Wong ngerti sore mau ngono aku metu sore-sore. Melu ngajar. Gong, Ndara Kresna sing palsu wis kebajaran. Lho, sapa to? Begawan Durna. Tulun cangarke lho. Lho. Ngomong aku kepoyo. Aja ya, Tru. Aja kok kowe ora sopan ora. Ya wis, kowe wereng. Wah, asu iki. Wong tuwa. Wah, antil waktu dasmu. Nesu kabeh tak jak gojek nesu kabeh wis aku gojek. Bareng nesu Petruk nesu. Bapak Durna benjang malih sampun ngaten nggih. Menika mboten prayogi. Oh nggih kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun Antasena. Nggih, culke. Yo. Ben kundur. Yo, ngono bali kono. Bali. Wis ya Antasena. Yo. Makasih. Yo. Petruk wis ya. Sik. Dilit. Ma. Dilit. Ma, wis tau Petruk wis. Arep nyangoni. Oh sampun jan kula nyuwun pamit kula lepat benjang malih menawi dipun wangsuli. Kula sampun boten ngertos menawi anak-anak pendosa menuruna lho pembuan. Oh iki kula nyuwun pamit jar, nyuwun pamit. Antasena. Nggih. Aku matur nuwun dene kuwi iso madhangke negara Ngamarta. Heeh, Baliya Antasena. Ya. Antarja Baliya ya nggih. Nggih, wis tak kendhawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk nun Abimanyu nendi teng rika ning ruang apa mboten ngerti lagi dijahit sirahe ketok niku sampeyan yo kemempengan limolo nganti sirahe metu gede kaya ngoten aku arep njaluk ngapura Werkudara teng Ngamarta niki teng Widara Payung to oh iya lali aku coba Petruk undangno kono lah ra tenan aduh pun kula mawon sing ngrampungi ora percaya Werkudara takan wateke aji pameling Petruk. Waduh. Kowe iki aja guyu-guyu aku lagi matek aji. Deprono, ora tekan-tekan Werkudara. Iso meneng ora kowe? Rapalku kleru iki mau. Iki aku tak matek aji pameling nang Werkudara tekan kene. Oh nggih. Wang ora meneng tak tutuk watu sirahmu kowe nggih. Meneng. Saki serius, ndak ora rampung-rampung. Yo. Ngapunten. Ayo ora krasa metu dhewe. Metu dhewe mbok dikawal. Rumah saku sak yau kalah lucu karo Kresna. Sampeyan niku sak ngendika-ngendikane malah geli. Wis kowe nek ora meneng ndak ora rampung-rampung Petruk nggih. Kresna kanggo nimbali Werkudara. Nggih. Jagat iki resik ana ya. Diajar Ndara Werkudara kok isih bali meneh. Begine meh mayar. Tak ngene mlayu. Lah kuwi cah nekat ya ora ngono bukan piye-piye. Gus pun bablas nguni.
suwe saya akeh. Sifat barat tiba papanmu dewi-dewi. Mir, nek nyambut gawe iki melek sik. Hei. Dulurku durung ning kono. Salah madhep, salah madhep. Den, Semar piye? Sing jeneng mati menika wonten tigang perkawis. Sura Sudiraja Kang Rat. Suh brasa tekawin Ladra ayune makro yang sampe pinanggih. Kok malah ngrembug. Wah. Sampun paripurna. Nggih. Purwa madya lan pusananipun tiyang gesang ing alam dina menika lahir netepi kewajiban lajeng sirna margalayu. Ketroki setan ana wong kok nggo bandem wong. Mugi-mugi lestari sedayanipun, wilujeng sedayanipun. Tansah winantu ing kawidadan samudayanipun. Mboten wonten setunggal menapa. Papan mriki pinaringana karahayon, katentreman, kawilujengan, kesarasan lan nami barokah ing Wang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca ugi pinaringana waras tansah lancar anggenipun anggenipun minangka dados titah ingkang tansah memperjuangkan seni lan budaya. Pinaringana waras samudayanipun. Niring sambikala kula nyuwun pamit sak kanca wiwit dalu menika dumugi dinten menika mriki dumugi griya niring sambikala lan tansah mugi bincang tambah laris samudayanipun. Pinaringana tanggapan ingkang sakalangkung kathah supados dayanipun menika saged manggih. Griya. Wah. Ngapain dok matane kok abang? Jengkel tenan aku. Bapak kula tak wah malah kae to malah genduran kae to. Wilujeng samudayanipun Ndara.